Cemplara tirangku teco. Kok begagak ugek ugek cok. Apa kek jenenge cok? Lembu surah. Ingsun ngamiwiti seni pakelaran iki. Aturan bakut sesaking tlatah koyo lali. Mugi dadi asrama njunjung budaya ning bangsa. Lembu Sora gede mager mager sasat ora ana kang ngimbangi ngidul madhepmu sasat kaya noleh kabecikan. Ingsun bolo lembu soro. Ingsun bolo lembu soro. Ingsun bolo lembu soro.
Dari Lembu Sora, kita tepuk tangan.